Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkal 'ala Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Shadaqallahul 'azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yajlisu qaumun majlisan la yusalluna fihi 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam ila kana 'alaihi hasratu wa in dakhalul jannah lima yarawna min ats-thawab fabidzalik sallu wa sallimu 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam biqauli Allahumma shalli 'ala Muhammad. Jinabal kurama wal fudhala masaykhun al-aizza, para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh, aji sepuh ingkang tansah tuhu puna ing pamawas maledya ing dawuh ingkang satu dat kinabekten dumateng para rawuh kakung sumawon putri kang sabar durna miwah luhuring budi minangkani atur kawula kepareng kula beraken Syekh Samudra Paksami ewadene kula kumawantun cumantaka anigas wacana anggen panjenengan sami papan pangantikan kang kadang mitra pitepangan. Mboten sanes ing mriki kawula ngajak dumateng panjenengan sedaya supados manjataken raos puja saha puji syukur dumateng Gusti Allah zat kang murbeng dumadi ingkang sampun paring kanugrahan kanikmatan saha paring basuki wana dumateng kula dalah handika sami sahingga kita sedaya wonten ing dalu punika saged ngawontenaken tasyakuran wulan Muharram utawi tasyakuran wulan Sura. Mugi-mugi kanthi tasyakuran punika saged dados sababiyahipun tolak balake sengkala, saged dados sababiyahipun tambahipun rezeki lan berkah saking Gusti Allah ingkang murbeng jagat, sehingga wiwit dalu punika ngantos salaminipun kita sedaya ingkang sami rawuh wonten ing papan panggenan ingkang kebak barokah punika inggih punika wonten makomipun Eyang Wirandaru Reksa. Sedaya ingkang sami rawuh tansah pikantuk berkah lan rahmatipun Gusti Allah sehingga wiwit dalu punika ngantos salaminipun tansah pikantuk kabejan, kamulyan, katentreman, kesehatan, keselamatan sarta kebahagiaan wonten ing donya dumugi wonten ing alam baka. Allahumma amin. Mboten kesupen sholawat salam semoga kita aturaken dumateng junjungan kita Baginda Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nedahaken kita sedaya minat dulumati ilan nur saking dalan ingkang peteng dumateng dalan ingkang kepaing cahya inggih punika agami Islam. Para rawuh kakung sumawon putri kang sabar durna miwah luring budi. Alhamdulillah wonten ing dalu punika kita saged ngemban amanat saking sedaya leluhur kita inggih punika tanah bumi Pulau Jawa kanthi ngugemi adat sarta kanthi nglampahi syariatipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kanthi ngurmat adat lan nglampahi syariat wonten ing dalu punika hajat-hajat kita dhateng Gusti Allah taala tansah kinabulan kanthi dalang kang gampang. Allahumma amin. Pramila saking punika sumangga kita sedaya taati nepakno niat wonten ing dalu punika kita zikir tahlil kirim doa dumateng leluhur lan mangke kalajengaken hajatan adat tanah bumi Pulau Jawa. Ngoten Pak Bu nggih. Monggo sareng-sareng kita maos istighfar kagem ngresiki dosa kita lan mangke mau syahadat kagem nyuceni manah kita supados kita sedaya ingkang sami rawuh saged Islam ingkang hakiki mboten namung wonten ing kalimat Islam ananging wonten ing kalbu jiwa raga kita tansah pinaringan Islam ingkang ateges selamat dunya selamat akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Liridho illahi ta'ala bisyafaati Rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi karomati waliyillah
Bibarakati ilmi asatidana, birida wali walidina, birahmati suratil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى حضرة جميع الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين وإلى جميع الأولياء والشهداء والعلماء والفقهاء والصالحين ولكل وأصحاب كل وأتباع كل وإلى أرواح أبينا سيدنا آدم وأمنا سيدتنا حواء وما تنسل بينهما إلى يوم الدين لهم الفاتحة. Ya وخصوصا إلى روح سلطان الأولياء سيدنا شيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه وأصوله وفروعه ومشايخه وأهل بيته لهم الفاتحة. وإلى حضرة سيدنا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ومشايخنا وشيخ مشايخنا خصوصا شيخنا شيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه شيخ سبكر رضي الله عنه شيخ جمد الكبرى رضي الله عنه وإلى حضرة سيدنا مولانا مالك إبراهيم شيخ مغربي سنن Gresik ثم إلى حضرة سيدنا رادن رحمت سنن أمبل ثم إلى حضرة سيدنا مقدم إبراهيم سنن بنان ثم إلى حضرة سيدنا سنن درجات رادن شريف الدين ثم إلى حضرة سيدنا سنن جري رادن عين اليقين ثم إلى حضرة سيدنا شيخ جعفر صديق سنن قدس ثم إلى حضرة سيدنا رادن مساهد كنجeng سنن كاليجوكو ثم إلى حضرة سيدنا سنن مريا رادن عمر سيد ثم إلى حضرة سيدنا سنن gunung jati رادن فضاهلة رضي الله عنهم ورحمهم الله أو صاحب إجازة هذا لهم الفاتحة. Khususon dumateng Ibu Bumi Bapak Angkasa, Bapak Adam Ibu Hawa, Ibu Wengi Bapak Rino Lintang Rembulan Surya, arah etan, arah kulon, arah kidul, arah lor, arah ndur, arah ngesor pancer kang ana tengah, banyu, geni, angin, bumi, wit-witan, hayawan, ruh lan sakabening makhluk alam jagat raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, waridwan wa jannah wa nikmatu. Assalamu alaina warahmatullahi wabarakatuh, waridwan wa jannah wa nikmatu. Bi rahmati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Khususon dumateng sedaya kang cikal bakal ingkang babat sarta kang bawur ingkang mawujud saha ingkang boten mawujud ugi ingkang manggen wonten ing tanah kelahiran kita sedaya, tanah kang kita panggeni griya lan sedaya pekaranganipun, tanah kang kita sedaya panggeni pados ngilmu, tanah kang kita sedaya panggeni pados pangko jiwa nyambet damel, tanah kang kita sedaya ambah khususon kang cikal bakal ingkang babat sarta kang bawur ingkang mawujud saha ingkang boten mawujud ugi ingkang manggen wonten ing makom wali Eyang Wiro Daru Reksa mriki lan sedaya pekaranganipun radhiyallahu anhum wa rahimahumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, waridwan wa jannah wa nikmatu. Assalamu alaina warahmatullahi wabarakatuh, waridwan wa jannah wa nikmatu. Bi rahmati suratil Fatihah. Khususon dumateng sedulur kita ingkang lair bareng sakwat kakang kawah di hari-hari nyamong kaki omong kang mong urip raga jiwa sukma rasanipun sedaya ingkang sami rawuh wonten ing makom Eyang Wiro Daru Reksa mriki lan sedaya keluarganipun, keturunanipun, wadyabalanipun, santrinipun radhiyallahu anhum wa rahimahumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, waridwan wa jannah wa nikmatu. Assalamu alaina
warahmatullahi wabarakatuh waridwan wa jannah wa nikmatuh bi rahmati suratil Fatihah. Wa ila arwahi jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat millatun adama ila yaumil qiyamah, khususan jami'i hajatina. Monggo sedaya ngaturaken hajatipun piyambak-piyambak nggih, sesuai kalian hajatipun piyambak-piyambak ingkang kita jinungka teka, ingkang kita ginaya wujud kanthi dalan kang gampang. Bismillah. أو صاحب الحاجات لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يسمع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Nawaina taqarruban ila Allah wa taubatan ala Allah wa tawakkal ala Allah wa khurujan 'anil maksiat wa khurujan 'anil nar. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mukhlaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad waghfir wasami' man kana adana. Ya Allah, ingkang kita jinengka teka, ingkang kita ginayuh wujud kanthi dalan kang gampang. Bi barakati kalimat dzikrullah miftahul jannah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah ilaha illallah la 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 ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. على هذه النية وعلى كل نية صالحة وعلى جميع حاجاتنا حج الدنيا والآخرة مقبولا من الله بشفاعة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم بكرامة ولي الله خصوصا بكرامة Eyang Raden Wirondaru Rekso. ببركة علم أساتذتنا برضا والدينا برحمة سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Min barokah doa panjenengan. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Allahumma shalli alaihi. Amin. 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 Ya Rabbana alhamdulillah. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. وتقدلنا بها جنة حاجات وتطهرنا بها آمين يا الله وترفعنا بها آمين درجات وتبلغنا آمين من جميع الخيرات وتوفنا ربنا آمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ودخلنا جنة المأوى ودخلنا جنة الفردوس ودخلنا جنة النعيم ودخلنا جنة دار السلام ودخلنا جنة مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah para rawuh sedaya, acara zikir tahlil sampun kita lampahi minangka lelampan nglampahi syariatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi kita sedaya nglampahi syariatipun Kanjeng Nabi Muhammad, kita sedaya tansah angsal syafaatipun sehingga wiwit danten menika ngantos salaminipun sedaya tansah pinaringan kesehatan, keselamatan, karaharjan, kabejan, kawilujengan, kebahagiaan wiwit dinten punika ngantos salaminipun. Allahumma amin. Salajengipun kita sedaya nglampahi inggih punika adat keranten al adatu muhakamah. Adat inggih punika hukum. Dados menawi kita sedaya wonten ing tanah Jawa, berarti adat tanah pulau Jawa punika nggih dados hukum kagem kita sedaya, kagem umat tanah bumi pulau Jawa. Pramila saking punika sumangga kita sedaya nglampahi adat ingkang sampun dipun ajaraken saking leluhur-leluhur kita sedaya. Pramila saking punika wekdal sasaran pangandikan kawula aturaken dhumateng buku. Nuwun rahayu ingkang sami pinanggih.
Rahayu, rahayu, rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Muga dimahipun derek ingkang ngajeng kala wau mawon nggih. Menika langsung mawon ziaraken hajatipun Wulan Suro. Menika lek versi Jawa nggih Jawa Islam. Menika kalender dawah Jumat Pon taunipun Jemawal. Dados taun menika sanes taune wong Jawa, bener taune wong Jawa menika reptanipun Jeng Sultan Mataram kangge mempersatukan bangsa nalika semanten nggih. Dadi wong abangan karo wong ijo. Lek kalender sing diarani aboge menika diarani abangan. Terus sing Muharram diwastani ijo. Ning nalika semanten Jeng Sultan Mataram mampu mempersatukan bangsa. Dados mboten enten bodho santri kalih bodhone wong abangan mboten enten dados tunggal. Geseh malih dumugi zaman Jepang. Dados taune Alif Ehe Jemawal Jedal Bewawu Jimakir taune 8 menika memuat sangkan paran. Terus sedaya kalender ingkang dimulai Suro Sapar Mulut, Bakdo Mulut Dumadilawan Dumadilaker Jepurah Poso Sawal ngantos Selo menika bermuatan sangkan paran. Terus 8 lek wong Jawa dipun mulai saking Bujeng Pungkur 3 dinanan, 7 dinanan, 40-an, 100 dina mendak pisan mendak pindho 1000. Menika sanes tuntunan agama wonten agama Islam mboten wonten, Hindu mboten wonten, Buddha mboten wonten, animisme mboten wonten, dinamisme nggih mboten wonten. Menika nggih reptanipun Jeng Sultan Mataram. Dados bilih kita badhe kapundhut kalian Gusti ingkang Maha Agung kirang 3 tahun bendera menika rubuh setunggal. Suatu tanda-tanda mulai bingung, mulai gampang lali. Terus kirang kalih tahun semanten ugi saya nemen, kurang setahun saya nemen malih, lek empun kurang 100 dina empun kelangan semangat. Dados empun mboten gadahi semangat. Lek empun kirang seminggu 7 dinane niku kurang 7 dina niku pun gampang lali tur gampang nekokne jam kalih dina. Lek empun kurang 3 dina niku adem panas biasane ngerok ngaten. Lek kurang sedinten pun ngengek mboten pipis. Gendera ingkang terakhir menika. Menika nggih nambahi anu mbok bilih saged damel tambah rerepen, tambah pangresepen kula panjenengan sami. Dados mulai Suro Sapar Mulut Bakdo Mulut Madilawal Madilakir Rejeb Ruah Poso Sawal Selo Besar menika nggih bermuatan pitutur sangkan paran. Ning mengke lek kula ngaturaken kathah mengke kedangon sakniki dipun kajataken malih mbok menawi benjing-benjing panggih malih kula alih panjenengan dipun sambung. Nggih. Pun dadi kancane kabeh niki kan sesifat seiman kalih sesifat seiman kalih sepaham. Begitu. Lek saged pahame kan kudu disamekne lek ampun ngempal ngeten iki. Lek pahame mboten poco nggih anu nggih mboten dadi. Ngoten. Dadi seiman. Dadi wong iki kan sedaya mesti gadah iman. Tapi kalih seiman mboten padha. Nggih, wong mesti duwe keimanan ta. Mbah sing dipercaya mesti, tapi lek seiman mengke kan padha. Nggih. Saged sami ngoten. Pun ya niki kula tak nggiyaraken kajat nggih nurut kejawan nggih niki. Karene niki Suro versine versi Jawa. Kula aturaken kala wau kalendere dawah Jumaah Pon taune Jemawal.
Nggih, niki Pak Sangkan ngoten nggih niki sing dianu. kalih kon sedulur. Pak Sangkan sak keluarga kalih kanca sedanten nggih. Nggih. Niki Pak Sangkan sekeluarga kalih kanca sedaya niki anggenipun rerakit ambengan sekul suci lam sari-sari ning bumi berkah peparingipun Gusti Kang Maha Suci ing pangajab niat memulih ngurmati asma Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak garwa putra wayah sekabat sekawan Sayyidina Abu Bakar Umar Utsman ngali sedaya dipun memulih mugi-mugi Pak Sangkan sak keluarganipun sedaya dalah kula saha panjenengan sedaya kinayoman ing syafaatipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah taala paring berkah kawilujengan wilujenga anggen kula saha panjenengan sedaya nggadahi kajat ing dalu punika wilujenga anggenipun nata bali wisma wilujenga anggenipun makarya serina sewingine wilujenga sak tindak lampahipun wiwit dinten menika saterusipun ketambahana pangestunipun para rawuh ingkang sampun katuran pinarak wonten mriki sedaya saaturan malih perlu memulih dhateng wulan sura dipun sodakoi kalian bubur sura menika nggih nampi karahayon rahayu wiwit wonten ing wulan sura menika ngantos benjing wonten wulan sura malih tansah manggih wilujeng rejeki ingkang jembar karahayon kanikmatan sedaya panyuwunipun dipun ijabahi dening Gusti Kang Maha Kuwasa tansah manggih rahayu wilujeng sukolan basuki ketambahana pangestunipun para rawuh ingkang sampun katuran pinarak wonten mriki sedaya saaturan malih memulih dhateng ibu bumi bapa angkasa ingkang ngemong kawilujengan kula rinten ngantos dalu wilujeng wiwit dinten menika saterusipun ketambahana pangestunipun para rawuh ingkang sampun katuran pinarak wonten mriki sedaya saaturan malih perlu memulih dhateng pedukuhan Nggih, dukun darungan. Wonten ing dukun darungan punika ingkang babat lan ingkang paring nami awit sing babat dereng mesti paring nami sing paring nami dereng mesti lek babat sedaya dipun memulih mbok bilih nalika gesangipun nggadahi amal kesaenan tambah nikmat wonten alamipun wondene nggadahi dosa kalepatan Allah taala paringa mahpirah paringa pangapura dumateng ingkang dipun memulih kala wau pangapuranipun mahpirahipun angloberi dumateng kula saha panjenengan sedaya saengga kula saha panjenengan sedaya saged ngawontenaken sedhakoan ing dalu punika kanthi wilujeng boten manggih alangan setunggal punapa ketambahana pangestunipun para rawuh ingkang sampun katuran pinarak wonten mriki sedaya nggih memulih dhateng para leluhur Nusantara ingkang sampun merjuangaken negari Indonesia ngantos madeg kula saha panjenengan gesang wonten Nusantara kanthi keadaan sekeca damel budayanipun bangsa Jawa sampun ngantos kepilut saking budayanipun manca mugi-mugi budaya dipun lestarekaken mugi-mugi kula saha panjenengan sedaya saged makempal ngeten iki mboten wonten larangan mboten wonten ingkang ngrusuhi kanthi merdeka kamardikan kula saha panjenengan sami saged lestari ketambahana pangestunipun para rawuh ingkang sampun katuran pinarak wonten mriki sedaya saaturan malih memulih dhateng Eyang Wirasingondaru dipun memulih nggih saged nyababiahi kula saha panjenengan sedaya nikmat anggenipun gesang wonten bebrayan agung kathah rezekinipun sedaya kajatipun dijabahi dening Gusti Kang Maha Kuwasa lumantar panjenenganipun Eyang Singondaru
saged wilujeng boten manggih alangan setunggal punapa ketambana pangestunipun para rawuh ingkang sampun katuran pinarak wonten mriki sedaya. Nggih leluhur kula saha panjenengan sedaya ingkang krematan boten krematan tebih celak ageng alik ingkang dipun sarekaken wonten makem pundi kemawon dipun memulih mbuh nggih mugi-mugi sedaya dosa kalepatanipun dipun ngapura dening Gusti Kang Maha Kuwaos, dipun paringi panggenan ingkang nikmat ingkang sakmestenipun ingkang cocok kalian amal kesaenanipun nalika teksih gesang wonten alam donya. Kula saha panjenengan sedaya ingkang memulih Allah taala paring iman, sabar, tawakal, wilujeng wit dinten menika sakterusipun ketambahana pangestunipun para rawuh ingkang sampun katuran pinarak wonten mriki sedaya. Saaturan malih bubur abrit nggih bubur sepuh mule metri bumi ingkang dipun ambah serinten sedalune bumi ingkang dados pawengkonipun kula saha panjenengan sedaya dipun memulih bubur sepuh mugi pinetri lestari kawidadanipun manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa ketambahan pangestunipun para rawuh ingkang sampun katuran pinarak wonten mriki sedaya. Saaturan malih bubur sengkala nulak kala rubeda sungkawa ingkang sampun dumawah mugi bali dhateng panguwasaning Gusti wondene wonten kala rubeda sungkawa ingkang dereng dumawah bali dhateng panguwasaning Gusti bali katut larut banyu miliki nebato barat lesus kabuncang kendang ing awang-awang lebur luluh tan kenane neluh ambyar bubar gagar wigar wonten samudra saindeng ing bawana icaling sedaya sukerta. Kula saha panjenengan sedaya manggih rahayu wilujeng suka lan basuki ayem tentrem tur kathah rezekinipun ketambahana pangestunipun para rawuh ingkang sampun katuran pinarak wonten mriki sedaya. Sakniki ndonga sareng-sareng nggih. Mugi-mugi kula saha panjenengan sedaya kajat kula panjenengan sedaya tansah dipun ijabahi dening Gusti. Kalenggan punika wondene putranipun teksih wonten bangku sekolahan pinaring ana pinter, wondene gadah putra wayah dereng angsal jodoh, enggal angsal jodoh, wondene gadah keluarga ingkang nandhang gerah, enggal pinaringan saras kados wingi uni, wondene wonten ingkang teksih kekirangan dereng mujur utawi dereng bejo nasibipun enggal rubah bejo ayem tentrem boten manggih alangan setunggal punapa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah Gusti Kang Maha Suci ingkang asipat welas lan asih wonten ing warsa enggal punika ngantos benjing dumugi akhiripun tinebihna saking pangamu ing tirta maruta dauna jumegluking bumi, tinebihna saking pangamu ing kutu-kutu walang ataga saklumaing bumi kureping langit, tinebihna saking virus kuman baksil, tinebihna saking panca baya huru-hara, tinebihna saking pangamu ing nafsune jalma manungsa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah yaumul akhiri kusnul khotimatul karim. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Laumul Fatihah. Rahayu, rahayu, rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Para rawuh kakung sumawon putri ingkang satu dan dirahmatan, acara sampun berjalan dengan lancar. Mugi-mugi
kanthi keikhlasan kita ngawontenaken tasyakuran lan kita sedaya rawuh wonten ing makom Eyang Wirondaru Reksa mriki tansah dipun berkahi lan dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, angsal pikantuk syafaatipun baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan iti pangestu saking sedaya guru-guru kita, guru zahir, guru batin, guru ilmu agama, guru ilmu donya, sarta kita sedaya wiwit dalu punika ngantos salaminipun tansah pikantuk bejo mulya waskita digdaya bawa laksana biar manjing sigra-sigra ampuh sepuh utuh tan kena isa panelo gagah bungah sumringah datar ing wayah-wayah wiwit dalu punika ngantos minjang yaumul kiamah. Akhir kalam, barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwat tawwabur rahim. Aqulu qawli hadza subhanallah wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu sagung tumati.